daging anggono waris. Nggih makarya tansah sengkut gumregut kaya wong tani. Ngibadah tansah khusuk tawadu kados dene kiai. Tinggal tanduke salah bawane tansah susilo haruko. Dasar manusia ingkang soleha ibadah tansah istiqomah atine ono pagelaran seni adat begalan Banyumasan temanten kali sidro kalenggahan dampar ingkang sampun samapta aton cahya sumunan sinar cahyane jumenengaken. Salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi salam ingkang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan kewarasan kali kula lan panjenengan. Mangke kathah kaping kalihipun menika Bapak salam sakaluwarga ingkang kula hormati. Sesepuh so betul menika tuntunan ingkang Habib nalika iki nang Bapak salam sakeluarga sebab Bapak salam sakeluarga nang dinas iki mau tes ngijabaken putra-putrine alhamdulillah sampun kasembadan nglaksanan ridhoipun Gusti Allah ora ana alangan apa-apa nanti kudu siki moga-moga nanti kudu besok tetep ingsun Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat salam kangge atur kagem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi sami mampir khusus Bapak